Ya awakmu kok melok gak ya? Ora, tak tunggu warung ae. Lho kowe kudune melok ya. Awakmu kan ya putrane Mbah Guna lho. Makili anggotane cewek-cewek iki awakmu. Tapi sapa neh awak lek ra awakmu kuwi. Wah, Nyale wis gak usah kudungan ya. Wong kowe calone nek kono dipakane mula ora usah kudungan ra apa-apa. Ulane Mbah Jaya. aku wis joglang ngene kono pisan. Enggak. Ala ben digondoli garangan titik-titik ya biar mesti ora entek. Suwi ra meneh Pak Bud men. Nek tukune Blitar paling. Paling godhonge entek sing nggih bundel. Apa aku tak dhisik tak rono dhisik. Tak nggo montor karo mampir tuku rokok. Nek ngono ya ora apa-apa kok tak didol karo Pak. Lah iya. Kudune aku nek kono dhisik posisine aku tak permisi sik. Oh, oke. Siap Pak No. Engko tak susul Pak No. Nggawa sapu nggih mboten apa-apa. Nek meragukan. Rengenge wes jebul bawone wes ngebul. Seruput kopine kendangnya ndak pacul. Ajagi sarapan karo blendrang kacang. Lawu iwak gere digoreng po dipanggang. Rek wes wareg get budal nyang sawah. Urip wes susah jo digawe ngresah. Urip garim langkah jo digawe susah. Tetep dinikmati tak dire Gusti Allah. Warung kopi mbok Dekatia. Urip kuwi ojo digawe ngresah. Warung kopi mbok Dekatia. Urip pisan jo digawe susah. Diduki di ayo budang ngopi. Ojo lali ngejak pai di karo budi. Warung pinggir kali karo cangkruk ngombe kopi. Ramat salah campur jagung sing penting asli. Sedino wes macola wae dadi pegel. Ditambah kenek uler wae gatel-gatel. Delok di channel guyonan ilang kesel. Like, comment, di subscribe kar di channel lah. Warung kopi mbok Dekatia. Urip kuwi ojo digawe ngresah. Warung kopi mbok Dekatia. Urip pisan jo digawe susah. Warung kopi mbok Dekatia. Urip kuwi ojo digawe ngresah. Warung kopi mbok Dekatia. Urip pisan jo digawe susah. Iki piye to Pak No ceritane iki? Kok sampean kok roh ning kene? Guna iki kok dimakomne nek kene ceritane piye to Pak No? Lah aku lho. Kok gak nek wilayahe Brenggala kono apa nganu. Iki apa sejarahe wilayah iki apa ya wilayah Brenggala apa piye ngono Pak No? Ya mungkin ae iki kencengane iki ngowetan kok ku ya sawahe wong Brenggala ku ya. Kira-kira dhisik-dhisik iki ya wilayah Brenggala. Mulane Mbah Guna Wijaya disarekne nek kene. Batasan lah. Nggih. Iki ya kira-kira ya padha karo Mbah Guna Wijaya kan ya melok Mbah Ursa Desa Brenggala. Dasine njogo nek pas pinggir kidul etan. Manggone nggir kidul ngetan. Heeh. Ya yo kok iso nyengkleng nek kene dhewe kok gak. Jane nek wilayah Brenggala keluargane ya akeh ya Pak No ya. Yo kan no. Mang mulo dhisik-dhisike Mbah buyute awake dhewe lek nyadran yo nang rene iki nang Mbah Guna Wijaya iki pancen iki bibit kawitane wong Brenggala. Wong pisanan sing babat alas dadi desa Brenggala ki yo Mbah Guna Wijaya. Mula kaya awake dhewe iki lek gak nguri-nguri Mbah Guna Wijaya yo kleru. Padha karo wong awake dhewe lali bibit kawitane. Bibit unggule lali lah. Bibit kawitane ora bibit unggul. Dadine asal usule awake dhewe iso ngene iki mergo ya kanggone Mbah Guna Wijaya. Awake dhewe iso manggon nek Brenggala desa sing rame kuwi ya jasane Mbah Guna Wijaya. Heeh.
Lek kaya Tanpa nek Mbah Jaya kira-kira ya jepang gak dadi alas ya. Ya, ngono lho. Ya, Pak. Iki rumbuk ya ora rejo kaya ngene iki. mang mula awake dhewe iki sebagai generasi muda kudu Pak nguri-nguri nenek moyang sing awake dhewe sing dhisik-dhisik kuwi. Mergo tanpa eneke Mbah Gunawijaya ora enek awake dhewe. Awake dhewe ya ora manggon desa. Kira-kira iki ya panggaji wujud alas. Mulakno dadi menungsa aja pisan-pisan nglalekne sejarah. Sejarah padha karo nyritakne asal usule awake dhewe ngene iki. Tapi kebanyakan wong dhewe kok nglalekne Mbah Guna iki permasalahane apa teh? Masalah kaya nganu kuwi apa pengaruh saka kebudayaan-budayaan dadi nglalekne wong-wong sing kebudayaan lawas-lawas ngono kuwi apa piye, Pak? Ngono iki kadang ki mek manut cerita sing ora pati jelas. Wong sing nyritakne kuwi dhewe ya urung mesti lek ngerti sing sak nyatane. Ya wis biyen sing wong karepe ngono ya ben ngono, awake dhewe karepe ngene ya ngene. Sing penting kono gak ganggu awake dhewe gak ganggu kono. Lah ya ngono lho. Kan bejo cilaka ya disangga dhewe-dhewe. Sangga dhewe. Nah, Padha karo wong gak gelem nyarine kuwi padha karo gak ngurmati jasa-jasane Mbah Guna ya, Pak. ya ora trimo gak ngurmati tok ya nglalekne jasane nenek moyange awake dhewe. Berarti wong dhewe wis salah tur kaprah berarti. Salah kedaden. Salah tur kaprah. Salah tur kaprah. Dadine salah wis dadi kaprah, wis dadi kebiasaan dianggap bener. Yo awake dhewe muga-muga paringi eling, paringi Sehat. sabar, Ah. panggah uga lali karo sejarah, gak lali karo asal usule awake dhewe. Ki mang yo wis tak jalukne donga pangestu nang nggone Eyang Gunawijaya kaya sampean-sampean iki kalone urip ning taun 2026 iki muga-muga diwehi perubahan sing makmune gak iso nyambut gawe lancar, muga-muga diparingi lancar. Amin. Muga-muga gak diparingi rezeki akeh, paring ana rezeki akeh. Amin. Nah, sing mesti iso ngangkat panguripanmu luwih apik tinimbang nek taun 2020. Amin. Wis awake dhewe nek gelem ndonga, gelem njaluk ora lali karo mbah-mbah dhisik panggah diparingi gangsar nek golek sandang pangan. Amin. Amin. Mlaku sak bangkah, sak jangkah diparingi slamet nirujeng. Amin. Wong lek lali sejarah akhire sembrono, wong sembrono iki padha karo nyedekne awake dhewe arepe apes. Padha karo nyingklehne rezeki. Ah iya. Wong sembrono iki diartekne sembarang Gampang nek cara wong saiki gampang nek. ya dikane. Cara sopir sembrono, keadaan mendem, keadaan ngantuk nyopir akhire ya kedrawasan. Padha karo wong janji karo kanca kerep nyulayani akhire ya ora dipercaya karo kancane dhewe. Wong sembarang bejo cilaka ya asline nek gelem awake gelem mikir lho. Ah. Kuwi asale kok awake dhewe ya. Selagi awake dhewe apik karo kanca ya kancane ya akeh. Kancane ya akeh. Nah, awake dhewe krejekan rada turah petuk kancane nek marung gelem duwi wedang akhire awake dhewe kebente ya pangkat diduwi kancane. Ya. Awake dhewe gelem ngwehi rokok kancane, awake dhewe pas gak duwe rokok ra manjing ya panggah diwehi rokok karo kancane. Aku gak Pakno njaluk iki. Ya. Duwe njaluk no Pakno. Ya ora duwe njaluk ki oleh ning lek duwe kudu genti ngekeki. Ngono Pak. Gentean lah. Aja njaluk nek dhuwur terus ae. Kadang ya kudu manggon nek ngisor. Iki artinya ben ana perubahan kuwi aja nek dhuwur tok ae. Heeh. kadang Yo wong nek selalu terlena nek dhuwur, akhirnya suatu saat nek ngisor ukur-ukur ngono kae wis rumangsa putus asa. bingung. Ya.
Saiki awake dhewe jenom rumangsa disayang bojo, dimanja-manja, omonge gak enek wong ganteng liyane bojoku, tapi wong seiring berjalannya zaman, berjalannya waktu, cinta bisa pudar. Ya. Wong ganteng bisa elek, wong Ya, roso gula. iso lemah. Oleh Gula. panas sesile ngomong-ngomong ngono ya Enggak ditel wong lho kengko, Lho, panggah wong aku gak ngenai pribadine wong kok. Kamar kene ditel kok mburi. Lah kecuali aku lek Nek ngomong ya rada ditata Pak No. Lho, Kamar ora. kene ditel karo wong. ngomong keadaan suasana. Kuwi enek sing tersinggung lho kancane dhewe yan Pak No ngono kuwi. Yo mergo kira-kira nek tersinggung ngenyangi, nek gak ngenyangi ya ora mungkin tersinggung. Mas ndang Telen lah wis suwen. Suwen iki kok wong Wis kengko panggah ngene ya kengko. panggah ngene diterus-terusne. Lendang ramak tel ngene wis. Bedang delusur nek kono wis tinggal lho. Wong donya isine mek loro. Iso apik, iso elek, iso lanang, iso wedok, iso ganteng, ya iso gak ganteng, iso roso, ya iso lemah. Tapi manis ya Pak No. Ora ganteng. Ora ganteng tapi manis Mano. Lek manis gandangane sedep. Iya iya. Yo rura pakno pedi tuki di lambudi Kita urip bareng neng deso Kediri Kulinane cangkruk di samping ngopi neng warung buri oma